Wah, alhamdulillah guys. Puasa pertama tahun ini. Tapi mau sahur. Tapi kawanan nih sahur ini. Iya yang kok. Wah, iki apa yang jaluk solusi sahur ono iki. Kang, tangi Kang, aku butuh solusimu Loh. Jam piro iki? Waduh, wis jamene iki. Lah sida sahur iki. Kang, aku butuh solusimu iki. Welo. Ya men iki njaluk solusi apa to kowe, Jok? Aku arep puasa Kang, tapi kawanan iki piye? Wah, kowe iki piye to, Jok? Puasa pertama malah kawanan le sahur. Wah, hari kane puasa pertama ki ya melek-melek malah kebablasan rasa sahur. Wah, kowe iki kok kan begadang kok, Jok. Dadi telat sahure. Mbok kaya aku iki lho, tertib. Aku sahur karo apa, Kang? Madange yo enak. Nek aku mau anu mah jebul ngimpi. Lah aku yo kebiaran Jok. Wah, lah jebule padha wae, Kang. Aku dene iki njaluk solusi padha karipan. Jan kene iki yo telat le sahur mah kowe iki njaluk solusi. Jan piye to Jok kowe iki karepmu ki? Ngene wae, Kang, aku ndek solusi. Ku bakal kuat ade posone. Loh, dongaren Jok kowe duwe solusi. Apa solusine le iso kuat supaya tekan buka, Jok? Gampang, Kang, solusine. Saking ngene wae, ade tuku mie ayam, engko rak tekat kuat le poso dhewe. Omong apa ke mau? Jan ora cetha tenan wah kowe iki jan wis. Wah, nek ora mie ayam ya mending mangan bakso wae sip iki. Wah, jane karep miso ning kok poso iki. Dong tak unek-unekke Jok kowe. Wis lunga kono wae. Poso pertama malah dadi demet kowe iki, Jok. Ya wis, Kang, aku tak jajan mie ayam nang cerak bali kae sing paling enak. Obat iki. Wis ora sahur malah diganggu jajan mie ayam. Wah, Jan. Jok, entene aku ya pengen Walah, gini padha wae, Kang. Ya nek melu.